karena terpaksa nggih. Wah, kok terus terpaksa iki piye ya ora. Mumpung panjenengan rawuh ning kene nek ora kersa paring bebungah iki gak ya kebangetan ora gelem ngenteng-ngentengi gaweane aku. Kepora iki nek panjenengan kok ora kersa neruske ora rampung ya iman-iman timbang ditotol pitik masalahe ora ono masalah kaya ini ora ono lingasto masalah tamune wiwit iku hatiku abo yang bayingan we'll be right back.
Jaiwono kuwi nek jarene piyayi sepuh ki nggon jamu. Jamu cabe puyang. Oh ngono. Berarti lembuyang. Puyang paingan. Wiwit iku cukup ya. Abang ngurung jangkep kok. Sampun kasdu ngenteng-ngentengaken tanggel jawab kula nanging mbok bilih samangke sangu kula saking Mas Kemi tetep